Pak Jokowi dulu kan selalu dihina, dijelek-jelekan, tapi kan mboten nate Mbah marah ngoten niku Mbah. Nggih, panjenengan tiyang empun satria piningit niku nggih mboten marah. Nggih. Soalnya sampun Pak Jokowi iki nggak ada kepercayaan. Ya menika napa percayane? Kula supe Sumarah meneh. Oh, Semarang nggih. Nggih. Tetes kan namung niku. Boten galih wonten ing pribadipun. Mila mboten saged gampil nggih menika nafsu. Nafsu patang perkara dipertahanaken. Saged ngleremaken Mbah nggih. Nggih, saged ngleremaken. Nggih. Pantesan kok padahal kan elek-elek Jokowi kan wis gak karu-karuan kan. Mboten karu-karuan tapi Pak Jokowi mboten badhaki. Kok mboten ngerespon ngoten lho, Mbah. Nggih, mboten badhaki. Kan tiang niki kathah sing penasaran sinten to Pak Jokowi niku kok saged ngoten. Nggih. Panjenengan nggih ngaten niku. Satria piningit ngaten. Dimulane tiang biyen niku enten sing ngarani Pak Presiden niku Bambang Yudhoyono niku terus satria piningit. Ha kula satria piningit piye ya? Kula ngaten. Nggih. Dadi kula tangguti mboten saged jawab. Satria piningit ibono isih njuroten ora. Kula mboten. Namung jawaban kula. Tapi ini Pak Jokowi niki termasuk satria piningit, Mbah. Satria piningit. Tegese satria piningit mboten wedi napa-napa. Wong perangan kok diparani. Wong Rusia karo parani sak bojone. Nggih. Nggih. Ngoten niku nanti. Mosok wani ngene presiden liyan nggih. Wedi mati. Badil kelalah-kelalah banget niku. Nggih. Mengkarepe di sampingi bedil mawon ben turun ya, Mbak. Nggih. Sanggane jenenge presiden dah ya. Ya kudu di awal karo bedil. Tapi kadenge ya Mbak bebas. Mulane dipun sandhangi Bu Mega ajenge tentuban. Mergo nek presiden tentuban ki akeh ngene anune. Akeh ngene cilakane kan ngoten. Nah, Pak Jokowi ora mikir Bu. Terusipun Nggih. Sing tentuban iku Jokowi. Mboten presiden kan ten istana. Ngoten jawabe Mbah nggih. Nggih. Dadi sing tentuban kan Jokowi. Mboten presiden. Mboten presiden ten istana kok. Cerdas Pak Jokowi iki. Nggih. Kan ngaten ngene. Jawabane Pak Jokowi. Dadi nek sampun dijawab ngoten kan intine pun selamat Mbah niku. Nggih, selamat ora apa-apa. Presiden ora teko tuban kok. Nggih, Jokowi tok. Jokowi sing teko tuban. Wonten sing ngendikane mangke Mbah. Terus Pak Jokowi niki kan nggih 3 periode Mbah mangke niku. Dadose mangke Pilpres 2024 mangke niku gagal. Nggih. Mboten dados ngoten. Langsung Pak Jokowi diangkat malih. Nggih, duka niku kan mboten kula mboten nampi dawuh-dawuh saking pen nampun saking anu mboten pantun ngomong kula niki. Nggih, soalé kula mboten wani kalih Allah. Mboten nggone niku nindakaken nggone Allah dados mboten pantun. Nggih. Nek jenengan ngoten nggih. Nggih. Tapi sing nyajangi kula niku nggih ngoten Mbah sanjange. Nggih. Nek terus mangke niku sondok wingit. Mbah kados Bapak Sri Gutama niku sejatine tasih sugeng Mbah nggih secara. Nek Sri Gutama niku sugeng. Nggih. Sri Gutama kan ilham. Ilham Allah. Jadi sing gawe niku Gusti Allah dhewe. Nggih. Kados dening Nabi Adam.
Nabi Adam kan Gusti Allah dhewe sing gawe. Sedantene kan mboten Gusti Allah sing gawe. Nggih. Nggih. Ngoten. Lakunya kayak Bapak Sri Gutama niki Mbah terus kan wonten sing ngendikan ngoten. Nek Bapak Sri Gutama niku sejatine mboten kapundhut. Mboten wong nggone ilham kok kapundhut. Sing kapundhut Bapak Harjo Sapuro. Nggih to. Diplo dirasake. Ingkang kapundhut Bapak Harjo Sapuro. Bapak Harjo Sapuro gadah bapa, gadah biyung. Tapi nek Sri Gutama mboten gadah bapa, mboten gadah biyung. Wong ilham. Ilham. Nggih, ilham. Nggih, kalau ngenane kan kula nggih bingung disanjangi kalih sesepuh Bojonegoro mriku, Mbak. Nggih. Terus Bapak Sri Gutama niku tasik sugeng ngantos saniki nggih tasik. Nggih tasik. Terus sing Mila di pasar niku mulya kula kan nek nggone Rahayu niku kan Sri Gutama panuntun Agung Saptodharma Rahayu. Dadi kan tasik selamat. Sri Gutama kan tasik selamat. Dadi Saptodharma kan wahyu nggone ning salam kan Rahayu. Benten kalih Saptodharma Prasadya terus nggone Galbang niku nggone salame waras. Apa iku ngoten? oh nggih, waras niku, Mbak. Sing tenggal. Nggih. Waras sing tenggal. Nek jenengan pripun Mbah Rahayu, Mbak? Rahayu. Rahayu niku seluruh nggone kepercayaan seluruh Indonesia Rahayu. Nggih. Mbah nah sing pas Bapak Sri Gutama kepanggih kali Ibu Ratu langsung niku Mbah. Niku nggih sak mantune nampi wahyu Sri Gutama Saptodharma niku nggih. Nggih. Pun dados Sri Gutama. Tahun 55. Nggih. Gambaran pun jejak Sri Gutama. Oh, berarti sak mantune nampi wahyu niku Wahyu nggih, piyambake. sing pas kepanggih kali Ibu Ratu Mas niku. Wonten perjanjian apa pripun Mbah niku? Sing niku Bapa panuntun Sri Gutama tanglet. oh tanglet. Mboten kok nggone anu perjanjian. Oh mboten wonten perjanjian. Kados omong-omongan ngoten. Anu nggone Nyi Ratu. Saptodharma iki kira-kira iso dadi obrolan jagat ora. Oh dijawab kali Nyi Ratu. Nggih. Iso Sri tapi mawa kurban. Dadi besok yen Saptodharma dadi obrolan jagat kuwi ana begebluk. Pagebluk gedhe, Mbah. Nggih, gedhe. Esuk gering esuk sore mati, gering sore mati esuk mboten enten dukun, mboten enten ngene dokter. Kecuali omahe tiyang Saptodharma kenging damel lili. Aja meneh kate omahe, dadahe Saptodharma kenging damel ngili ngoten. Dadahe niku nggih griyane niku. Mboten dadah nggih pamit kok nggone anu kebunane kebunane. Nggih saged. Niku sing didamel. Nggih, niku saged damel musi. Musi ya. Nggih, soalnya tentara kidul kan mboten pantun mergi pun enten tandane nggone janur 3 lipat keagungan yang mutlak. Jadi kan dipun pasang janur menika ngucap Allah yang Agung, Allah yang Muhim, Allah yang Muhadi. Jadi kabeh betul pantun. Soalnya pun melorot niku kan. Pun abang, biru, kuning, mboten kenging dilebeti. Nah, berarti niku dereng kelampahan, Bang nggih. Nen Sing didhawuhaken Ibu Ratu Mas niku dereng kelampahan. oh dereng kelampahan. Wong nggone Pancasila dereng dawuh. Oh harap itu dereng dawuh. Oh, ngoten. Jadi duka binjang nopo. Nggih, nggih, nggih. Nggih, warga Saptodharma namung ngenteni. Nggih. Tapi sujude kedah semangat rutin pokoke senajan kadang-kadang do mboten perhatian kadang-kadang lali. Kan tiap Jumat niku kan
kula aturi nyuwunaken sukma-sukma sanak ahli warisipun ingkang sampun kabundut. Mergi secara langsung boten kok nggone lantaran mergi ditambah sadegukan. Cuma kan ning nggone ahli waris akeh kan namung dipun utus nyekak teman. Yang mau suci kentun nur para leluhur sanak ahli waris kula ingkang sampun wangsul dumateng kasedan jati nampi pengampunan lan kasuwargan sabda plantaran suci. Kecuali setunggal wonten mak. Dadi mung yang mau suci nyuwun dumateng yang mau kuwasa sukmanipun sita ingkang sampun wangsul dumateng kasedan jati nampi pengampunan lan kasuwargan. Nggih. Dadi mboten ilmu niki digathokake niki ilmu niki dadi ayat-ayat niki mboten enten ayate takok ayat sabda dharma mboten wonten ayate. Ayate nggih asma 3 kula dados 1000 ayate iki mboten wonten ditakoki kula takoki ayate mboten ngertos ayate. Dadi tangluti ayate niku ayat nggih. Atus tenggene Quran nek pun wikan sadulur 12 niku kan pun dipun paringi kawasitan kali Yamaha. Kedah mulane kedah gladi. Nggih kados Pancasila niku Pak Harto kan pengen ngertos arti Pancasila. Pak Harto. Nggih mulangane sondok lumayan dicekel Pak Harto. Nggih. Mergi Pak Harto Pancasila dipempataken. Pedoman penggayatan pengamalan Pancasila. Ini Pak Harto. Nih. Nah, dia ngertos arti Pancasila. Arti Pancasila ten nggih niku para pitu kok nggih. Mboten nggone Kanjeng piyambake niku nggih tiyang Sabtodara nggone Pak Harto. Oh. Nggih. Nembe pireng niki kula. Nggih gambare ten ngen kula ten buku tapi pun rusak. Gambare Pak Harto kali bukti. Berarti warga, Mbah. Nggih, warga Sabtodara. Ngaten. Nggih sampun, Mbah, matur suwun sanget atas apa yang telah disampaikan. Semoga bermanfaat. Ngene, anggen kula matur menika dados percontohan nggih, Mbah. wonten ing ngene. Nggih. Nggih. Salam rahayu.